Mlebu ngeten iki mboten roh wong dikukutana ya ora roh. Hmm. Ya awan bengi mbon. Nggih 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 nggih. Niku. Terus pripun niku jenengan nyekeli? Lah nalika niku kula ngomongan, lha kok ngono? Iya Mas wis ngene iki ngene. Lah kok pengen ya ora. Aku ora usah mbok ulang ngono kuwi. Kula ngaten. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Terus iki ngomongne bab lintu Mbak nggih. Nggih. Lek riyen kan pendak poso ngoten mesti wonten tiang sliwar-sliwer. Napa maling ngoten lah istilahnya. Lah sakniki kan wonten malih to teng desa-desa niki kan dijogo kalih tiang-tiang niku. Nggih. Dabel jogo portal niku. Lah winginane teng Tulungagung niku wonten maling, Mbak. Niku dikepung tiang kathah ngoten menek wit kambil lah kok teng dhuwur niku ilang to, Mbak. Lah niku lek jaman riyen pripun carane nyekel maling ndamel hitungan Jawa napa namine napa saranane ngoten pripun lek jaman riyen. Lek nek lek ora padha malinge ngoten angel. Lek bekas maling lah niku mesti roh jawane. Oh ngoten berarti ilmune kudu ngertos bae. Lah ngoten lho. Lah soal e napa-apa maneh saniki umum-umum ngerti pamane dina ngeten iki pamane ada dina niki tulegi nggih tulegi lah tulegi iki cara tulegi kateng nempon rasa wage rebu kliwon kemis legi jemapeng tuponakan wage nang kliwon rasa legi rebu peng kemis pon cuma kistu kliwon mak mendine kan cara anone cara guru dina enten kidul enten kidul ning sakniki lek mumbeng maling niki mboten saged. Kasih digolek payune malih kare hitungan maling. Ngoten lho. Adik payune iki engko nyandi. Lah, niku nek kidul, pamane dipopaing niku nek kidul. Nggih. Kidul. Lah niku cara wong hitungane biasa umum ngeten iki. Lah iki mrene kudune nyegate nek iringan sing kulon. Lah mungwe maling mboten malah dibalik ngoten mbah. Mung kowe maling balik ngalor utawa ngetan. Ya ini lho. Nggih nggih nggih. Mriko kula ngoten niku iso ngrasakne ngoten niku nek nalika napa niku piyau-piyaan. Nggih. Ning rene kula niku nggih mboten moh kan nyekel tanggane dhewe niku moh. Terus kula pikir niku kula cegati. Nggih. Lah cegati niku sedeng peh. Lah sampean nang ngriki Pak lah iya. Terus ngene iki terus piye? Lah ning ngoten. Lah sampean mentolo nate pundi kalih kula ngene. Ya ora mentolo ngene. Ya wis kono golek papan dhewe. Tapi mun bojo ora. Lah. Wong wis klep pikir wong ngene dadi bae. Lah niku. Nggih. Lah cara hitungane wong Jawa ngoten pamane niki mongko nek kliwon anu nek anu kidul nek paing paing iki mesthine kudune payune nyang pon utawa wage ya kono ora lha payune malah nyang kliwon utawa nyang legi lha sing golek ngulon ya sampe emu ya ora iso petok nggih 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 lha niki berarti nggih pun diakali ngoten nggih maksudnya pun diakali karo maling nggih hitungane niku lha mlane cara jaman saiki niku ewuh kaya ing pambudi niku bener lah ewuh kaya ing pambudi mestine budi pangertine wong Jawa ki ngene iki ning kena apa saiki dhuwur antarane tengah antarane ngisor ki kok ora padha dhuwur omong ngene teko tengah mencle saya tekong sorne dadi apa nggih dene iki lho berarti lek saranane dina niku pun mboten saged diakali mbah nggih non lek maling niku lho sarana dina mboten saged diakali lek umpami sarana napa gembolan napa uyah ngoten pripun mbah
sing napa pas godake maling niku lho. Lek nek gembolan niku lek kangge godak maling yo angel lho. Nggih, nggih, nggih. Angel. Angel bingungne Pak. Are dadi bingungne. Mereka maling iku payune nyandi kan awake dhewe dereng retos. Namung arahe kok mesthine kudune nek nyang rene iki. Ning mumbe maling mencle. Mereka lek mencle dhewe wani maling, wani bahaya, kudu wani nendang bahaya. Lah awake dhewe lek nendang bahaya ora wani, lek malinge wani. Lah mlane slamet. Pun nekat niku wae. Lah. Dulo. Jadi sejarahnya ngoten niku. Mlane terusan niki. Lah ngrutas kula niku nggih nalika nyekel ratune maling niku. Kangge nganu daerah kiduletan daerah Pupus. Nggih. Mlebu ngeten niki mboten roh wong dikukutana ya ora roh. Ya awan bengi mbon. Nggih nggih nggih. Terus pripun niku jenengan nyekel? Lah nalika niku kula ngomongan, lha kok ngono? Iya Mas wis ngene iki ngene. Lah kok pengen ya ulah. Aku ora usah mbok ulang ngono kuwi. Kula ngaten. Aku nrimo ngene iki. Nggih. Eh ora apa-apa. Ya sing penting ndek bagian dhewe-dhewe lho Mas ngono. Sampeyan yo cuma itu aku ora bakal maido lakonmu ngono. Lah sementing ya seduluran ngono. Niku jamane ajeng Mitrius niku lho. Oh, nggih nggih. Tapi nganu, Mbah, napa? Milih-milih ngian. Miling-miling. Maksudnya tiang-tiang sing sugih-sugih sing dimalingi ngoten. Nggih, mboten kok ngawet mboten. Mboten ngawet nggih. Mboten ngawet. Namun tiang sekawan ngono. Ning nggih apike. Apa ini lah oleh hasil gede, sing orang duwe-duwe niku diwaki kabeh. Niku api berarti niku namung nyemerepi tok, mboten nyekel nggih jenengan. Ya jagongan. Nggih namung jagongan nggih. Jagongan. Istilahnya namung ngaruh-ngaruh. Oh, akhire aku jane melu slamet lho Mas. Aku nek bagaune medali ki lek saya wis saiki ngene ya. Ya muga-muga to kabeh sing sak derma lho. Apa meneh nek mleset yo aja maido aku. Ora. Aku ngerti kok karepmu ngono. Lah ya iki kowe karo ngrokok ngono jaman pinarak nek kono. Engko jaman sumet dhewe. Apa jaman sumet karo rokok apa karo rek monggo. Ya padahal diupiak polisi orang rasa nyekel dan dah bumi jam telur ya polisi ni atas kalau kandat lepak ya, bengi dodok no cinta ni kan apa pak lo sopo gitu nanti keng kandat saya aku kerumusan lepak kaya polisinya apa jam dulu kalau aneh, bareng-bareng aneh, jagungan dulu. Dulu aja aku ngantuk loh. Aku yang mana dulu apa amat betul tekan. Tekan apa? Mulai marjikan dulu kok ngomongin. Marjikan Pupus loh. Oh. Pas aku yang demit loh aku. Gila aku ini ngono. Yang demit itu gila yang angel eram aku. Aku yang anu, orang paham. Jadi orang itu kaya apa? Yang dihanteng kok ya, no, polisi ini. Dihanteng tapi angel sekalanya. Tapi ya Pak, mana matuknya? Ya sematuknya saya ingin ke pemana, sama arah sama nanti. Kepemana arah sama cara orang melakukan madem idul. Ya cuma madem idul, tapi ya madem pengetan aku. Ngono. Mereka ngidulnya melakukan ulan Medina ora iso melakukan ngetan-ngetan yang suwung to. Apa yang unu. Lah, dawai kena kancane. Jadi kancane iso kena, marjikane ra iso kena. Dia punya pinter, marjikan. Nah, ngonten iku lo hitungane, ngonten iku. Jadi
maling niku hitungannya wani nendang bahaya cara hitungan monggo ki bahaya nek kene nek lek mungke maling wani nyasa ngoten lho awake dhewe dadi male angel bang arepe ngakune ngoten niku dadi nek bab maling ngoten niku mlekno yen iki kandhane awake dhewe ngati-ngati terus ba lek saronone ampreh griya niki aman mboten dimalingi ngoten pripun ampreh malinge mboten semeret maksudnya dingge nyelimurne maling ngoten to supaya omahe aman ngoten lek jaman riyen niku pripun saranane lek jaman riyen niku kaya-kaya yo angel lho nggih rumangsaku maksude yo sing baku niku pokoke sing di omah ki ora maido wong maling, ora geding karo tangga kanan kiri. Oh, ngaten. Namung niku. Nggih, nggih, nggih. Niku lho. Niku pinangka pagere upamane sing seneng maling kan mesti ngertos. Nggih. Upamane seneng main, seneng umben, iki mesti gelem ngene, ngene. Lah niku, niku kanggene kula, kula sing kula lampahi. Upamane dheweke umben ngene. Anu Pak Arif sampean nyandilah. Aku yo kuyar-kuyur ae. Ya kok iku nglumpuk nek kene, heeh ngono. Lah sampean minum piye? Aku prayu dokter kula ngoten. Lah kurang apa piye inumane? Aku mandhe dhuwit iki lho. 10.000 jaman-jamanan 10.000 ya entuk 10 botol. Nggih. Aku mandhe dhuwit 10.000 kula nyah. Lek kurang anu wah, pamuatun nuwun Pak. Ya iya ya. Berarti niku sami kalih sanepan sing diaturne niku napa? Pager besi kalah kalih nopo sari. Lah ngene niku. Niku pager kula wonten niku niku. Terus mulon, mulon teng ngadi luweh. Nggih. Ngadi luweh jaman sithik Pak sinten niku? Pak Jastam. Nggih. Niku kepala perampok sak Jawa Timur. Lho, enten, Mbah. Enten terbundi to. Terwakili Pak Siwo Sambirobyong niku. Nah terus Pak Siwo Sambirobyong kali kula nu kados anu kula dereken anake lanang ngoten mawon. Malahan, Mbah. Malahan. Mergo piyambake melek anu kan wis tuwa ora duwe anak. Yeah. Aku ku melek anak lho Le. Lah terus kersane Pak pripun kulane? Aku rabekno. Wah lho kok ngoten nah. Eh. Lah nggih, enggak anu teng warung mawon riyen. Nah, bareng nang warung terus bocah kulone keladen nang Pakku kae. Diladeni bareng diladeni roh esme ngono dek keperanan. Aku yang tak pilih kuwi lho Le. Nah, dan lah kene yo bingung. Bela ki mau arep tak go mulai. Nah. Rene kene ngeman wong kuwi kepala perampok. Nggih. Lah lek aku ora manut desaku dijur ya dadi apa aku ngono. Iku ngono sakile. Lah jane niku nggih anu ngadene mamane lho Pak. Zaman bening, zaman tindak. Lah nyanti. Lah lho sampean kok kurangane apa aku ngono. Zaman golek sarana bening kula aturne. Mun to saged-saged lah rasakan kok anaknya kok wapak ana aku lagi mending ana. Nggih. Eh kuwi dhewe mungkar kene cene kono. Lah terus amamu nanti lah mau wong pura tase badhe teng markas malih. Wong ngono ya wis ngene. Kene ya budal kelonan neh ngono. Kelonan ora nunding upamane ngene iki jaman terus enek sing melekne. Terus iso pisah karo aku ngono. Terus piye no? Aku lek iso aja sampai pisah karo sampean Mas ngono. Oh ngono ta. Upamane terus enek sing puwenge tenanan karo sampean ngono piye ngono. Ah aku moh lera karo sampean tenane aku ngono. Kowe aja ngira atimu dhewe kira ngono. Ngguyu ora jane oh berani cek iso iki. Ha iki ngono. Are ngono terus sesuk sore golei Pak Siwo ini pada sepeduan pas peduan nek warung warung santren nggih lha awakmu wis nek kene ngono oh nggih nembe duki
terus njenengan rawuh niki wau Pak ngono. Pripun? Ya wis sih lha ngono. Iku kudune nggih pon kula ngretas. Pon dan niki sampean pinarak mriki kula tak madosi larene. Enlatene guyan-guyan terus kuwi tak entro. Entro aku sangu permen rene senengane permen. Karo guyan-guyan tak lolohne. Lha kok nyampung aku mulo. Lha wong sing ngloyo Mas ya dadak armo. Lek moh lepen wis. Lek kowe nglepas kuwi berarti nglepas karo aku. Wah kok ngono to Mas. Areng ngono nek akhire aku menang terus tak tinggal. Nggih. Wis aku tak nyamar kasih. Suwi ora. Ya ampun kok, kemana pimpinannya? Karena ya pimpinannya Pak Siwo kuwi. Wong Pak Siwo ya wong angkatan. Nggih. Wong kuwi demen ora apa-apa lho Pak Siwo. Berarti mantan angkatan terus dados rampok ngoten. Heeh. Ya kuwi terus akhire pon Pak Lenggo ngono. Lha, kuwi kok iso bareng karo Pak E. Lah kuwi ya ampun aku ora aku dijuwuk kok kampure sejak rene iki mangok aku ngono. Jane enten napa ta Pak sampean jekok kula ngono. Jane ora semayanan. Aku muni ora semayanan. Kuna lingak lho pripun to sampean tekok kok iso nambung anake jekok tekone kok ora apa-apa. Lah jekok maneh to lho. Ya yang dijak anu petuk anake lanang terus dijak nang warung to ya aku batinku ya kok ya ora petek penak aku kene. Ora patek penak napa penak aku ki ngono. Ampun ngoten. Wis Pak iki anu jamno wedang. Ngono. Lah sampean Mas, wedange apa? Gak aku teh utawa banyu utawa gelem aku ngono. Ya kuwi sesuk iki nyedak-nyedak sesuk guyan-guyan jual jawe. Yang jual jawe semboten sangoten niku lha piye ajangan diwae dhuwit ngono pira ngono ngono. Terus tak omongi Pak, wong wedoke nabine dhuwit. Sampeyan kok ngono ya, Pak. Jene wong tuwae wong bayi aku ki ngono. Ogu anjinge wong Pak e malah disenene. Lho ya genah no aku ngono. Tak yo wonane. Ya bar dhuwit, bar dhuwit numpuk kae. Wong ngono ya wong enak. Nggih. Bareng ngono ya terus iku langsung gelem dicak mule ngene ta. Wah. Aku malah kerja ngrejing. Aku barang wis ngono terus akhire wis dadi bojone. Aku mrene ya rewang nek kono dina wengi. Are nek kono bareng tenungi bar kuwi terus gak moro aku. Gak moro nek rong sasi. Ah, nek limang sasi. Oh, aku kuangan lho le. Mosok bar anu pae kok terus lah terus pundi wong penyungan piyambak preso anake tesih enten jero ngoten kok nek markas enten jero ngoten nek sampean terus pundi to lah nek kula medal lek benjut kula aku ngono iya deh ngono ha terus akhire pripun ah wis anu tenan rasane ibumu wis anu kok le apa kuwi wis enak, banyak limang sasi. Nggih. Estu nang pundi? Heeh, Kak. Lah muni ngono aku duwe men wis kowe ora nek pisah. Pas wis kowe karo bojone. Areng ana wis pas. Kae pancenane tingkepan. Aku ya ora ngerti lek tingkepan. Aku nyang Kediri diceluk. Ayo mampir. Mampir. Mampir dan kono jaluk mangan karo ibumu. Nah. Aku nyang pamon. Tuh kula ndedi mame. Nah. Jadi roh lek aku ki. Mas sampean kok iso ngono. Nah. Pak e mak dudu. Lho. Ya wong kuwi anakmu lho. Kok iso nyeluk Mas. Sampean lingguh niki tak gandang tangane plek. Sampean kula omongi sampean nesu no mboten Pak. Ora piye gane. Lah nggih sing sampean milikne niku, niku kan teke anake. Aku ki
ngono pih ngono anak kula nang tenan ngono. Lah nggih sak niki nyeluk kula Mas niku nggih mumpun sampean klerokne mumpun sampean senene. Anu gak wis lek wis genah ngono wis gak bakal nyeneni karo ibumu ngono. Lah nggih. Ya kuwi terus aku matur ana. Ya saiki sing wis ya wis. Sing urung ayo diati-ati. Saiki sampean di kromo karo bapakku. Aku ya saiki nyeluk sampean ibu. Wah aku malah diantem uyah ngono kuwi. Wong kok iso kaya ngono aku ya sing gumun wong iki. Wilayah sejarah lakon ini non-non. Gila ini kau markas apa mbak? Markas rampok atau? Ya markas angkatan. Oh angkatan. Kan Pak Siwoki jadi ya wakil komandan anu, wakil komandan. Neng liat-liat wedi karo wong sitok kuwi. Mereka lah wedi ki wong sitok wedi apa-apa ne ora tegas. Wong diman-man mak jeleng ngono mak katut ngumbul mak deyel ngono nyeblak ya ora apa-apa. Pak Siwo niku. Pak Siwo iki. Pundi wae? Tirta Uden. Ana kene lho, Sambiro Biang. Sambiro Biang. Sambiro Biang anu blabak iki. Terus bar kuwi keturutan dhewe anak loro Pak Siwo sedo. Tapi pas dhewe anak loro kuwi ya aku waktu kuwi nek perbatasan Indonesia karo Batam. Mulai gerombolane PKI kuwi. Nggih, nggih. Gerombolan PKI lah monggo nek kono ladare ora kena nggunakne matraliur. Lah pas aku langi iki kok loro motor rumo jelayang pepe. Lah kok ngene to iki aku ngono. Terus aku mendelep kelingan aku ngesaki patrem. Patreme pusaka sing ditolong omongne tolong. Dadi nek jero banyu ki sak meter pesagi kaya nek daratan ngene iki. Ya aku tau tak wong karepne coba lho kok kancaku dhewe lho kok ngono tibake. Aku njaluk tawon mbak kon jero banyu pas bathuke. Nolewe. Bar bathuke aku munggah kancaku dhewe mau suruh makan. Kalau tidak mau makan kita bunuh sendiri. Ya kok ngono piye? Harus makan. Wes kuwi cokote kancaku bar cokote cemplungne segara. Nggih. Wes direken ilang ngono ae wes. Tapi ya cemplungne segara balu watu apa ya iso mboten kemandang. Heeh, gak iso nglangi. Wis mulai aku mentolo karo kancaku dhek ba bareng sae tak ana tak gledahi gledahi jane kok iso ndi perbuatan ngene apa ha tibake pra anu kuwi apa anggota PKI ini anggota PKI pas ngene tibake bareng ngono terus aku mulai terus aku mulai karo bapak wis ora oleh balik terus wong-wong kuwi udah nglumpuk nyandi mas ngono. Wah aku kuwi biasa ngluyur ngono. Ora ngerti lek dadi angkatan nang ngerti. Terus wong tu piye kanan wis saiki ora usah manut golongan iki. Wis tolak kowe manut karo aku, sok penak uripmu. Lek kowe ora manut, uripmu kira-kira nek dilamak aku, "Puh, lho kok kuwasa men sampean lho, sampean ora ngandel." Ya bareng kejadian gang sauran meledak saya ke diri PKI teng ke diri ini PKI ke diri wah orang-orang betul nangis nangis cangkem ku amo amulah biar tak kandani orang buku bareng saya ini kalau ini ini biye lah aku orang ijen kan ngedangi orang sak desa apa ya iso dan saya kira sidang nek desa. Nggih. Wis saiki desa Larangan sing mimpin kudu Pak Mungin. Lho kok aneh aku ki ngono. Iya, Pak. Saiki kurang aneh apa sampean ora usah. Anu saiki pokoke apik elek desa Larangan
tak bruk nih sampean ngono pamong-pamonge. Nggih. Oh ngono ta ya wis. Tak cukupane wis aku ngono. Wis terus akhirnya aku maju terus ngerangkul karo wong NU. Wah, ora terangkul. Ansor niku nggih. Ah, pimpinane. Pimpinane tak rangkul. Mergo aku roh pimpinane. Lah sampean kok iso ngono dik ngono. Heeh. Sampeyan iki jane wong nang NU nang mbok gudung to, Kang. Musuh lho, ora usah nesu. Aku kuwi wong lanang sampean wong lanang. Aku ngerti kok, Kang, karo karo. Sampeyan kaya ngono kuwi tok-tok jane nutupi karo kesalahanmu dhewe. Lha sampeyan kok ora ngaku bolong bathukmu. Pistol tak bledakne nek mejane. Nggih. Sampeyan kok ngono. Lha saiki karo iya karo iya. Heeh, Dik. Lah saiki nggugu aku sampean lepas wega. Lah mu gandeng karo anu PKI. Aku ki ngeman awakmu lho, Kang. Sing tak pandang, sing tak tak nyambut gawe nek desa iki tak pandang liyane awakmu ora enak lho. Terus sampean kok mencle kaya ngono ki lho. Jane melek tak pateni dhewe apa piye aku ngono. Sampean tak nggih besan-besan, tak nggih kanca-kanca. Sampean kawit kanca kawit cilik karo aku. Aku pernah apa karo gaman? Iya dek aku ramai itu karo kelaku hamu orang pernah karo konco tukar padu lah iya. Lagi mau marah nih buka iya tak marah nane tak taki rong dino rong bengi engko sampean ra entuk penglepasan saka PKI titenono. Niku dereng bledos nggih berarti. Gong titenono kok ngono kok. Kok kamu udah di iya wes tak saman tak tempone rombengi tak aku lah yang tak duduk nih teh tiba eh man ngono udah dn lah iya aku mana iya wes aku manut eh manut itu tanono ane sembilan sore kutu saman tekonggonku tapi rata konggonku le sampane ngelungane tak golei wes ora butuh tak takoni. Takone yo iki ngono, tak tongne petule. Takone yo mek iki. Ya wis akhire tergang sak wulan mledos terus dheke wis lepas, terus dheke tak angkat dadi ranting NU. Dadi NU tak nggae nyambut gawe bebarengan ngurusi wong sak desa kuwi. Aku yo ora kemilikan apa-apa, aku tukokno rokok karo wong-wong nang kaya mo. Gak, aku wis iso tuku rokok dhewe. Akhire mek ngono. Lho, Mbah. Lah napa? Kidule buk niku kan wonten kados lubangan to, Mbah. Niku riyen sejarahe pripun, Mbah? Kuwi sejarahe kuwi kan wong PKI. Nggih. Pokoke blok kuwi wong PKI kabeh. Aku asline gak ngerti. Nggih. Wong-wong pemuda-pemuda iki kabeh iki anggar sore iki gerak bodho nggo pancen nang rono. Terus aku karo kang pingi wis datang sampean Sridiki jane. Oh, Dek. Oh, tibae anu arep di lubang biaya. Dadi awak dhewe sediane nek kono kuwi oh ngono ta aku ngono. Wes kuwi aku mulai ngamuk kuwi. Bareng mulai ngamuk. Mulai ngamuk terus sing kene iki sing pimpinane maune tak tekani orang aku. Langsung tak tempiling ngono jungkal. Dan niku. Anu sejene sing nom. Oh nggih. Yeah. Dina tempiling jungkal sakira kowe ngaku poran. Nggih masen. Lah terus saiki lek wis kowe ngaku terus karmo piye? Mun nek ngoten nek kula nderek sampean tenan kowe gak mencle. Ana kowe engko janono apa nyawang aku melok aku ning badanmu ora melok aku. Mboten itu nek kula mboten tumur sampean sampean pateni men sakniki monggo tenan ngomongmu nggih ya tapi nek kowe tak butuhne kudu teko nek ora tak butuhne kudu tenang nek omah nggih kula manut ya kuwi terus aku wong wedok-wedok kuwi tak nggih anu kangge mata-mata nggih piye kene tenang nek omah. Itu kali anu kali riyen sak nenteng dia mawon
Berarti niku riyen damel niku nggih, damel persiapan. Oh, persiapan. Kadose ngoten riyen, Mbah. Oh. Monggo. Monggo. Iki wis cukup ta? Sampun. Lah iya. Monggo.